Saban bengin nyawa jenglengin ya kona gandul luwi lho apa orang ayo duren ya kita apa orang untuk sub nih mau yen mamajang amung karo janur kuning pripun Kang Mas lah sik teko iki kudune aku malah tak disiki pripun Mbah Wiro penak. Wah. Yang ini budi tetap lecam-lecam. Ya ya, pun marem kok. Oh, wis marem. Iki nah ya. Kembang wae beton. Dang kenti kenti, iki kecitan apa? Yes. Kecit, ya. Pacitan. Oh pacitan. Biasanya Mas Sompong, hey, Mas Sompong, Renio, vitamin. Oh. Sokor. Panjere piro? Ijen. Ketok ya apa ijen? Rosa apa piye ini? Oh ibu enjin kan enten lho? Boten enten. Oh senes. Penaan apa? Pacitan Sarwi Jena. Tairama. Tairama. Pokoke iki engko nek kondur ora sah nolah noleh mburi. Nggone juragane dhewe. Ha, ndek wingi mbok dititipke Mbah Marijan nak. Oh, ngono. Arek sambatan iki ya. Teko ngendi nggih? Ayo anune, aku kan krungu. Panas. Udian janji piye janji gap aja masuk-masuk aja ora upama mepet ya ora apa-apa ampun ora pokoke pokoke nek rodok ndledek ya ora apa-apa oh mboten napa-napa buatan didukani. Nah, orang didukani. Ya. Panas udan. Udan panas. Ngiyup. Ya, yang ngiyup. Aling-aling. Caping. Gunung. Tadi nganggo senggakan apa ora? Ya, kudune ya sithik-sithik disenggae. Oh, kudu disenggae. Lah iya ngono. Dadi gen rodok panas. Adem adem. Iya, adem adem. Iki pesene Pak Ustadz kalau wae. Kelingan ta kowe? Heeh, Mas.
Pupung lagi sadar. Adem-adem. Kemulan kampli. Mboten sarung. Kemulan kampli. Timbang mendem. Timbang mendem. Ayo padha ngaji. Alhamdulillah. Iki ya sak sithik-sithik ya cek mudeng. Oh iya. Ini nek bedeng iki gak mendem teko ana yadi. Apa iya, Mas? Heeh. Tenane. Ya. Gak. Kuwi dep kesek eneng kok. Monggo Kang Mas. Nano nano. Ah ya kenten. Oh to. Apa yo nano nano to. Ya. Relaksa. Lah iya jenengan. Apa kuwi relaksa? Pari. Uyahane wayahe rong iki pose. Kangge. Yen senggakane ngono kuwi bedone. Apa yo ngono. Ya ora kena. Ora melung gawe melok momong. Ora patut. Ya. Nadian wadon sarwi lana. Kuncine wis diaturke ibuke. Dadi engko teko ngomahe langsung lawange dibuka, Bu. Aja lali. Ora tak kira mau areng dukani. Aku tak. Lah nek kae wis kebal, walimane wis kebal. Nek kae iki wis jinak. Opo jinak? Wis. Ngapunten e, Bu. Inumane banyu bane. Ya. Nek jaman berjuang. Yeah.
matur suwun. Tambah siji mana?